Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Hasbiyallahu la ilaha illahu 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala aidan lil waladi 'alal walid salasatu huquqin ayyuhassina ismahu ayyuzawwijahu idza adrak ayyu'allimahu alkitab ay al-Qur'an. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin wal mukarramun, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya kang tansah kula ta'zimi kula hormati ngarsanipun Rama Kiai Abdul Wahab, ngarsanipun Rama Kiai Hasan Idris, ngarsanipun Rama Kiai Ahmad Shodikin lan sedaya para alim para kiai ingkang satuhu kinabekten kula ta'zimi kula hormati. Para kiai ingkang tansah sumandhing kelawan kitab suci kepareng beber wahyu kalaming ilahi kula wentah sangjaning para kadang santri ingkang minangka pewaris Kanjeng Nabi. Apa to kang dipun warisi kelawan Kanjeng Nabi mboten kejawi akhlak kelawan ngilmunipun Kanjeng Nabi ingkang tansah migunani tumrap kula panjenengan sami Allahumma amin. Tansah kula hormati ngarsanipun Mbah Lurah, ngarsanipun pejabat pemerintah setempat wonten ing Desa Karangtengah wonten ing Dusun Cirong nggih, ngarsanipun Mbah Lurah Mbah Karyoto Bobo Karyoto sedaya prangkat pejabat pemerintah setempat yang terhormat ingkang ngemban amanah dari masyarakat menuju masyarakat Karangtengah yang bermartabat dan bisa selamat dunia dan akhirat. Allahumma ingkang tansah kula hormati keluarga besaripun Bapak Rusdianto, Ibu Carwi lan pengantin berdua Mbak Lia Agustina binti Bapak Rusdianto, Ibu Carwiati kalian Den Bagus Midi Risaldi Miharjo bin Bapak Noto Miharjo, Ibu Sanem Mbak Lia kali Mas Aldi nggih.
Mas Midi, onje Mbak Lia kali Mas Midi, semoga jadi keluarga ingkang mawaddatau warahmah ma'as sakinah minad dunya hatal akhirah. Allahumma. Anak-anak sing soleh solihah, anak-anak sing barokah, anak-anak sing manutur ora seneng adoli gab. Lanuki sang janing keluarga besar wonten ing Ranting Karangtengah, wonten ing ngarsanipun Dewan Suriah Tanfidyah Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser, lanuki saking jajaran Linmas ingkang tansah kula hormati, lanuki sedaya sang janing para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, ma'asyiral muslimin muslimat rahimakumullah. Sareng-sareng monggo kula dherekaken manekung put singar sedalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil. Salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan bincang wonten yaumil qiyamah. Allahumma. Doa, ada doa yang berwujud lambang dan berwujud lafal. Doa berwujud lafal, Allahumma barik lana. Doa berwujud lafal, bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Doa berwujud lafal, bismillahirrahmanirrahim. Doa berwujud lafal, jenengan kula sedaya ngucap sing dadi pendonga niku namanya doa berwujud lafal. Nomor 2, doa berwujud lambang. Wonten tiyang hajatan pernikahan, mertua ngerti ngilmu ning ngarep tradak anak gambar wujuding lambang. Lambangnya apa? Wit gedang karo tebu. Maknane apa wit gedang karo tebu? Umpamane ana sing nganggo wit gedang karo tebu, doa yang berwujud lambang wit gedang karo tebu. Kuwe doane mertua maring mantu. Wit gedang karo tebu, mantuku tak geget-geget tak gadang-gadang, aku wis mantep ayo mlebu. Wit gedang karo tebu. Konten malih doa kathah sing berwujud lambang. Contoh, ada orang tua dulu bayi nembe lahir niki karo nggo pelajaran Mbak Lia, umpama nek arep nganggo ngisor bantal ono ibu sing memberi wujude pemes utawane lading atau gunting. Ngisor bantal bayi itu mboten musyrik, karena yang namanya benda itu tidak memiliki hukum. Sebuah benda tukul kemusyrikan terletak pada ini dan ini, bendanya tidak memiliki hukum, tergantung menungsane. Benda tidak memiliki hukum. Ana sing pengen matur wayang apa haram masulin haram nek disabenerane tanggane. Nah, tergantung penggunaan. Yang namanya benda tidak memiliki hukum, sekalipun daging babi haram toli nek didahar nek dikonsumsi bagi orang Islam. Ciu haram nek dikonsumsi. Yang salah bukan bendanya, menungsane. Ini apa nggih? Benda tidak memiliki hukum, penggunanya yang dipertimbangkan, termasuk anane degan kelapa ijo ke mengko ngaji karo degan. Janur, pengantin gawat janur memberi makna jaa nurun, jaa teko apa sing teko nur, cahaya pepadange Allah. Janur digawe kupat, wong donga karo Allah lantaran kupat. Ibu selamatan hamil Mbak Lia besok 4 bulan 7 bulan selamatan anane kupat. Kon pada ngapa wong donga ya kon pada kupat, ngaku lepat karo Gusti Allah. Ibu ada seorang bayi ngisor bantal bayi ana wujude pemes utawane peso cilik utawane gunting. Itu mboten musyrik. Mulane ada seorang ayah namanya Imron kepengin duwe anak sing gagah, sing kereng, sing hebat, diberi nama Musa. Musa kue artine lading. Lah nek peso bahasa Arab peso arane sikin. Mulane nek teng sirong ana bapak jenenge Pak Sikin berarti artine pak. Lah nggih.
Monggo, monggo Bapak, matur nuwun rawuhipun. Monggo pinara sekeca monggo. Pak Sikin gue artine Pak Peso. Wonten teng mriki Pak Sikin? Oh, berarti artine Pak Peso. Nanti ada dalam pembahasan kita. Doa ada dua, satu berwujud lafal, dua berwujud lambang. Aja kaget, doa ada dua, satu berwujud lafal yang kita ucapkan, kita nyuwun karo Allah, yang kedua berwujud lambang. Maka Kanjeng Nabi dawuh, nek kula jenengan esih kepengin ditulung karo Gusti Allah, aja bosen-bosen nulungi wong liya. Nek kula jenengan esih karep, esih kepengin ditulung karo Allah, carane aja bosen-bosen kula jenengan, mudah tangan kula jenengan nulungi wong liya. Nek kepengin doa kita gampang diijabah, carane anak apa carane? Aja bosen-bosen ndongakna sing apik-apik maring wong liya. Kula nek ndongak angel diijabah. Kenapa? Kadang saya ndongak untuk awake dewek. Kita berdoa, saya sendiri ndonga nggo awake dewek angel diijabah. Tapi nek ndonga nggo tiyang sanes, saya mendoakan jenengan mengaminkan gampang diijabah. Dan tenang saja, saya tidak perlu khawatir. Doa yang saya panjatkan untuk panjenengan, untuk Mbak Lia, untuk Mas Midi, itu doanya gampang diijabah. Dan saya tidak rugi. Kenapa tidak rugi? Apa yang saya doakan balik kepada awak saya sendiri. Donga elek yang balik maring sing donga, donga bagus yang balik sing donga. Mulane nek jenengan donga elek mungkin bisa jadi kasembatan sing ditongak-tongakna, tapi jenengan melu rugi. Kenapa? Yang Anda doakan balik maring awake sing kirim donga. Nggih. Nggih, mulane jenengan aja ngasih bosen mendoakan tanggane, Pak, muga-muga jenengan sing sehat, sing waras slamet, sing barokah usahane. Walaupun jenengan orang ndonga nggo awake dhewek, jenengan ndongakna, jenengan aja khawatir doa yang Anda panjatkan mesti dijabah karo Allah karena pada orang lain, dan doa itu balik maring awake sing ndonga. Nek esi kepengin dongane gampang diijabah, carane aja bosen-bosen mendoakan kebaikan kepada orang lain. Nomor dua, kenapa dongane angel diijabah? Mergane bisa jadi oleh donga dewekan. Kula ndonga, Allahumma ya Allah, Rabbi du Gusti, Rabbane du pangeran kula ndonga A B C D ngantekan Z. Kenapa angel diijabah? Bisa jadi saya lendonga, bisa jadi dongane dewekan. Lah niki bejane Bapak Rusdianto Ibu Carwi, Bapak Mnoto Miharjo Ibu Sanem ngempaleken tiyang kathah, dulur perek kon caket kon raket, dulur ado kon pada caket kon pada mendoakan. Niki Mbak Lia Agustina binti Bapak Rusdianto kalian Mas Midi bin Bapak Noto Miharjo, semoga keluargane barokah, keluarga ingkang mawaddata warahmah ma'as sakinah minad dunya ilal hatal akhirah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Walhamdulillahi rabbil. Walaqad khalaqnal insana min salsalim min hama'im masnun. Menungsa kue cicitak kelawan lemah. Mulane nek menungsa kelangan citakane menungsa singkang lemah itu Nabi Adam alaihi salam.
Lah kita minangka turunane dari saripati tanah. Apa yang orang tua makan, minum, banyu manggone nang lemah. Panganan apa mendoan mas apa kang lemah lu. Mendoan gawene kang apa? Pertama tempe kang kedele ditandur nang lemah. Gandum ya dari gandum nandure kang lemah. Pari kang lemah. Semua makanan di hadapan panjenengan yang Anda makan menika asal baku bahan bakunya dari tanah, dari saripati tanah. Saripati tanah dadi panganan kue mau, dadi ini saripati tanah, dadi ini patang perkara, dadi daging, dadi getih abang, dadi getih putih, sing nomor papate dadi ampas. Ampas kue tahu kasroh. Apa gue? Oh. Sapenesuk pada mengetokna tahune di kasroh ya nego. Dari darah putih ini wong wadon manggon sanduring weteng sangisoring gulu menika, wong lanang manggon nang bagian nopo kantongipun menika dadine banyu suci. Dadine wong lanang ditokna banyune, wong wadon ditokna banyune, campur dadi siji, wujude mengko dadi calon bayi. Mas Midi Mbak lihat dadi siji, nanti nih banyune campur dadi siji, 40 dina pertama wujude dadi banyu suci. Mundak 40 dina kaping pindho genti dadi getih blondo. 40 dina kaping telu wujude dadi daging blondo. 40 genep 120 dina. Cara bubi dan monine jere janin 40 dina, 40 dina genep 120 dina. Cara etungan kepenake 4 bulan. Fanfuhur roh, ditiupkan nyawa ke dalam jabang bayi. Mulane besok Mbak Lia ketika umur 4 bulan tanglet kali Bu Carwi, umur 4 bulan wetenge labu kedutan jerek. Konyong urung tau meteng malah takon kali Bu Carwi tanglet kali Bu sanem ingkang sampun nglampahi carane rasane hamil. Ruh mudun nang janin kue karo 4 perkara. Mulane ibu aja ribut perkara 4 perkara, mergane anak jatahe dewek. Yang pertama adalah rezeki, nomor 2 adalah jodoh. Kulo ora ribut, mergane kulo ngerti anak tulisane dewek ulin besok jodone sapa anak tulisane cuma si blereng. Iya siapa ya blur ya si blur nih. Tapi kulo yakin yang namanya jomblo pasti akan berakhir. Nek orang nang pelaminan paling nang kuburan ya, tenang saja wis. Jodoh. Nomor 3 perkara umur ono jatahe masing-masing. Kulo umur 22 tahun. Mas Midi umur berapa Mas? 26. Berarti bedanya berapa? 4 tahun. Berarti saya adik jenengan. Nah, kulo 22 tahun malah guyu. Jebule malah dinenyong. Lah nggih, kulo saya ini 22 tahun Mas Midi. Jadi kulo arep nggih matur nuwun. Arep ngandani pengantin kula mboten wani, kula mbot nasihati kula babar blas ora wani. Wong nyatane wae kelimbah Yai Mas Ulin niki pengantin kan urung lakoni nikah. Kula jane wis batin. Mbah Kyai ngendika yen niki napa dereng ngertos kula dereng bojo enten niku. Ngaten perkara jodoh. Ora sariput mergane ana tulisane masing-masing. Semua orang diciptakan berpasang-pasangan. Sendal wae pasangan, truk wae gandengan, masa kamu kondangan sendirian? Kan kasihan. Tapi kalau nanti tangleti lah misale wong si urung bojo si lajang si bojang peran kondilala mati niku pripun Mas Ulin? Apa ketemu jodoh teng pundi? Teng swargane Gusti Allah. Jodoh siji rezeki, loro jodoh, telu umur. Perkara umur ora kena ribut. Saya 22 tahun, Mas Midi 26 tahun.
malaikat kowe seneng malaikat Israil kowe paling seneng nek acara kumpul-kumpul menungsa. Dadi teng sirah kula jenengan iki Pak Bu wis ana tulisane. Keulin, kene ndur iki sanad umure kari pira wis ana tulisane. Kenang kene ndur kene tulisane ulin isih 55 tahun maning. Ngene. Kene isih ana tulisane. Mbah Yai wong semanten sepuh ya 35 tahun maning. Mbah Lurah wis manten sepuh ya paling ora ya 36 tahun maning ngenten niku. Ibu-ibu 5 menit maning ngene ya. Lah, bisa ana tulisane ora usah ribut perkara umur, sing terakhir perkara pati. Perkara pati aja diribut-ribut. Sing jenenge mati kuwe siji, dalane kuwe 1000. Nek pancen titiwan sine mati kecocok eri tok beda di marganing pati dalane pati mung kecocok eri. Ana wong mati mriyang, ya. Ana wong mati gara-gara ketibanan pulpen. Pulpen setrek. Ya karo truk-truke maksude. Lah nggih wong mati kuwe 1, nyawa kuwe siji, mati siji tapi dalane 1000 ora usah ribut perkara mati. Wong nyatane umur 4 wulan kula panjenengan sami Pak Bu wis ana tulisane masing-masing rezekine, wis ana tulisane apa maning umure, perkara jodone lan perkara mati dong umur 4 wulan. Menungsa nang alam dunya dibagi 4 Mas Midi. Yang pertama ora duwe bapak ora duwe ibu, nomor loro duwe bapak ora duwe ibu, nomor telu duwe ibu ora duwe bapak, nomor papat duwe bapak duwe ibu. Sing pertama ora duwe bapak napa nduk? Sing pertama ora duwe bapak ora duwe ibu, sinten Bu? Nabi Adam alaihi salam. Nomor 2 duwe bapak ora duwe ibu. Sapa gue? Onten 2 keterangan. Yang pertama adalah Siti Hawa karena dicidak dari tulang rusuke Nabi Adam alaihi salam dadekno wong wadon, dadekno perempuan namanya Hawa dari tulang rusuk sebelah kiri. Saya pernah ditanya, Mas nyong rep takon ya, kenapa Gustalo mien mencetak wong wadon Hawa dari tulang rusuk sebelah kiri, kenapa bukan dari tulang kepala bayi sing apa sing lebih mulia? Nang apa ora tulang geger sih pengen apa nang buri kepenak? Nang apa bukan dari tulang samparan dari tulang kaki? Jawabannya simpel Mas Midi. Kenapa dulu Siti Hawa dicidak bukan dari tulang kepala, bukan dari tulang kaki, tapi dari tulang rusuk sebelah kiri perke manggon karo ati? Jawabannya simpel. Kenapa? Kalau Allah gemien cetak Hawa dari tulang kepala, seprene derajate wong wadon disembah-sembah nang wong lanang. Mergane kang tulang kepala. Lah nek wong wadon kenapa bukan dari tulang kaki? Nek wong wadon dicidak kang tulang kesamparan, tekan seprene derajate wong wadon diitek-itek nang wong lanang, mergane kang tulang samparan. Tapi hebate adile Gusti Allah mencetak wong wadon Siti Hawa dari mana Mas? Tulang rusuk sebelah kiri perke manggone karo ati, mergane wong wadon tumrape wong lanang disayangi dan dicintai. Begitu Besti. Ini darahnya apa sih? Oh iya. Nomor loro Siti Hawa duwe bapak ora duwe ibu. Keterangan yang satu lagi adalah Nabi Sis alaihi salam. Siapa itu Nabi Sis? Nabi Adam karo Hawa. Siti Hawa selama hidup nyoki babaran ping 19. Babaran ping 19. Saben-saben babaran metune loro, kembar lanang wadon. Lanang wadon pertama babaran, metang maning babaran lanang wadon maning, metang maning babaran lanang wadon maning, berarti 19 ping pindho pinten Bu? 38. Lah sing babaran pertama lanang wadon dijodhokna karo babaran sing kaping pindho, dadi selang seling ora de babaran lanang wadon bojokna mboten. Babaran pertama mengko dijodohna karo babaran sing kaping pindhone, selang seling. Sing pertama karo loro, sing loro karo nomor sing pertama, dadi selang seling. Ndelalah babaran sing terakhir Siti Hawa mung ngetokna wadon siji tok. Akhire Hawa gotak, Mas apa? Ki dadine mung siji tok wadon. Lah terus kepriwe? Kayak kayaknya sing dadi nggone nyong ki ketone ki ya. Mune sampean ora dadi ketone ki ndoke sampean ora dadi.
Lho kowe wong anake nyong kowe kan Kang Wine nyong nggonku sing dadi lah ora bae nyatane waton dadi ning nggonku sing dadi Mas utungane sampean ribut wong nyatane biasane loro-loro ki dewek siji anak wadon siji Hawa gotak ki sing wadon tok siji Mas ki ngene nyong sing dadi akhire Gusti Allah memberi keadilan nggone sing lanang Nabi Adam winih kon ditokna banyune Hawa kon ditokna nek cara siki jere monine bayi tabung cek cara siki jebule barang didatekna sing dadi ternyata kon ditetes nandroge sinten telurnya winie sinten Adam karo winie banyune Hawa jebule sing dadi cempulek nggone Nabi Adam alaihi salam dadi di luar kandungane Hawa nang diberi nama lanang diberi nama sis dadi Nabi sis kue pong lanang anaknya Nabi Adam tapi bukan dari kandungan Hawa didatekna duwe rama ora duwe ibu Nabi sis alaihi salam sing nomor telu duwe ibu ora duwe rama sinten Nabi Isa alaihi salam putrane Dewi Maryam lah ternyata wong wadon siki rata-rata pada ora gelem kalah karo Maryam duwe anak ya duwe ibu ora duwe rama mergane ora gelem kalah karo Siti Maryam sing terakhir kula jenengan kabeh turunane Adam turunane ibu Hawa kula jenengan napa ya duwe bapak ya duwe ibu diturunaken karo bapak diturunaken karo seorang ibu maka manusia dicidak berpasang-pasangan lah niki Mas Midi Mbak Lia nikahe kapan Mas Midi kalau wingi oh ngesuk nek ana wong bojo maning umpama ibune rawuh misalnya akan nikah jam 7 derek mawon masake mengkos ditinggal sedela kenang apa ketika anak acara saya terima nikahnya A binti B cara bahasa Arab qabil tu nikah wa tazwija bil maril mazkur halan ketika wong lanang pengantin lanang ikrar seperti itu mizaqan ghalidha perjanjian yang kuat perjanjian yang sakral dan agung ketika mengucapkan saya terima nikahnya A binti B mas kawin seperangkat alat sholat dibayar utang sah mas apa nikah sanek utang sah mas nikah nang Cilongok mriki nikah nang Cilongok kuwi nikah gampang beda karo wong timur tengah kocap wong Arab bojo genah wong lanang wis mampu sekabehane tapi begitu nang Banyumas nang Cilacap bojo ora kemudu apa-apa duwe nyatane apa umpama bojo langka modal seperangkat alat sholat dibayar utang nikahe tetep sah tapi wong jenenge utang sampai kapanpun wajib dibayar wajib disaur utang banda saurene banda utang omong saure omong kasunyatan utang tembung saure kenyataan besok nang oro-oro masyar ana wong tongkrong dodok Melayu kabotan apa maning Melayu ngadeg be kangelan sapa gue gambarane kang jedul kang kuburan teng ora-ora masyar jebule kae gambarane wong sing duwe utang omong nang alam dunya diantaranya nadar oli abot sanggane kue ana wong tongkrong nang ora-ora masyar aja maning Melayu aja maning mlaku wong ngadege tok be kabotan kangelan sampai gue wong sing tau duwe utang banda tau duwe utang omong nang alam dunya dheweke sanggup bayar tapi ora dibayar wong utang kue gampang abot sanggane dunya akhirat sallu ala Muhammad ketika ana wong nikah ibune rawuh sekedap nyakseni melu ndonga. Kenapa? Ketika Mas Midi kalau wingi qabil tuh saya terima nikahnya Lia Agustina binti Bapak Rusdianto mas kawin tersebut dibayar tunai ketika Mas Midi ngucap ikrar tersebut bumine hureg
bumine keder, langite mbledak, arase hureg. Sapa bae sing donga pada waktu itu dongane gampang banget diijabah karo Gusti Allah. Saking mulyane iya, saking agunge iya. Sebabnya kenapa? Prosesi itu mengalami prosesi penghalalan barang haram. Sing maune haram disentuh oleh Mas Midi, Mbak Lia, barang anak kalimat saya terima nikahnya disentuh oleh Mas Midi, Mbak Lia, orang mung halal tok tapi dadi sebab tumurun ganjaran. Ibadah paling tua ibadah nikah yang dilakukan oleh Siti Hawa dan Nabi Adam. Ibadah tertua pernikahan, awalul ibadah adalah nikah. Nomor 2 Mas Midi, ibadah terpanjang waktunya adalah nikah. Kalau ulin sholat, usoli fardhu dhuhri, usoli fardhu subuh, hidakan salam, sholatnya rampung, ibadahnya rampung. Kulo nek puasa Ramadan nawaitu sauma ghadin, tekan buka puasa ya rampung puasane, rampung ganjarane, ganti acara liane. Tapi nikah kobil tuh saya terima nikahnya, dari situ tulis ganjaran. Apapun dilakukan oleh suami istri tadi ganjaran. Sampai kapan? Sampai kapanpun, asal titelnya masih suami dan istri, apapun yang dilakukan suami istri kabeh ditulis tadi ganjaran. Wong bojo golek ganjaran pengeting gampang. Nomor 3, ibadah ternikmat adalah ibadah nikah. Kok bisa ibadah ternikmat nikah? Fi kulli ladzatin wa syahwatin hasanah fin nikah. Saben perkara barang sing napa? Fi kulli ladzat, barang sing enak, barang sing lezat, barang sing nikmat, wa syahwatin, dan nuruti syahwat, hasanah dadi barang sing apik, fin nikah hanya ada di dalam pernikahan, liyane orang anak. Mulane Mas Midi bersyukur jenengan kali Mbak Lia ngulit ganjaran saking gampangnya. Nyong ngulit ganjaran mandan kaboten. Temenan mandan kaboten. Kok bisa? Kalau minum, saya punya ganjaran minum ya sesuai tuntunan Kanjeng Rasul. Yang pertama tangan kanan, tangan kanan. Dengan 3 kali tegukan, setiap tegukan jangan bernafas, ben niki nafas orang mlebu maring banyune. Tangan kanan minum, ucap bismillah dengan 3 kali minum, kemudian rampung alhamdulillah. Ini hanya ganjarannya orang yang jomblo. Begitu duwe bojo dobel ganjarane. Sekang gawene wedang dadi ganjaran. Nyong metang gawe dewek, ganjaran kang endi? Nyekel dewek, nyuguna dewek, nginum dewek, ganjarane siji. Tapi begitu duwe bojo sekang minum tok dadi pirang-pirang, nembe dari minumnya luang ayam bengaji. Suara papa. Ya ayam upin-ipin nggih katone. Wis kono bae. Iya ge ayam lanang apa iya jagung. Wes tukang urcen dikipi ayam. Kembali ke laptop. Ketika saya minum, ganjarannya mung siji tok, caranya minum sesuai tuntunannya Kanjeng Rasul. Ya wis. Tapi begitu Mbak Lia, Mas Midi, dari segi minum tok ganjarannya double pirang-pirang. Mbak Lia damel wedang kopi napa cangkir diparingi kopi 2 sendok, paringi gula pasir 2 sendok, diparingi banyu panas segini sendok, dikudek klunteng gawene oleh Allah ditulis ganjaran. Bektine bojo maring suami ganjaran. Dijujukna kepada suami, Mas monggo, tembung Mas monggo ditulis ganjaran. Ditawani sisan, Mas monggo njukane badhe kula duleng napa kula siramaken, ngeten ya.
ditilakono nggih set. Minumnya Mas Midi, ngunjuke Mas Midi, caranya Rasulullah ganjaran maning. Luwi-luwi Mbak Lia, Mas, barengan apa kena? Ya boleh. Carane barengan Mbak Lia nggolit bekase Mas Midi. Aja malah di bekasmu Mas. Ya kiye kene bae kene sing kudu bekas kok. Sayyidah Aisyah ketika minum bekasnya Rasulullah garwane Kanjeng Nabi Mbak Lia itu mencari bekas seorang suami bekas Rasulullah ngalah barokahe bojo niki sunahe Kanjeng Nabi. Dadi apa-apa kon golek bekas ya. Nggih. Saya yang belum nikah ngulit ganjaran abot. Ganjaran ini minum, ganjaran ini mung siji tok. Carane Rasulullah minum saya tiru mung siji tok, tapi barang duwe bojo kang gawene dadi ganjaran, kang gawane dadi ganjaran, cara menyajikan dadi ganjaran, tulis ganjaran, minum dadi ganjaran, barengan dadi ganjaran. Caranya Rasulullah dan istrinya Sayyidah Aisyah, Jeng Nabi ngunjuk, Aisyah matur, Mas kula kepengin ya Rasul, kula kepengin nyo diminum. Aisyah menapa minum bekasnya yang diminum oleh Rasulullah. Tadi Mbak Lia ketika barengan nek ngunjuk bareng karo bojo cari bekas suami, di mana yang dicucup di situ yang dicucup. Nggih, di mana yang dicucup di situ yang dicucup. Lah nyong arep nyucup nggone sapa? Lah yang gawe-gawe dewek, nginum-nginum dewek arep karo sapa? Maka beja-bejane Mas Midi sampun paringi jodoh karo Allah, nggolet ganjaran dari minum metok saking gampange, belum yang lain-lain. Allahumma amin. Nganti nanti nun saya Mbak Lia, nanti Mbak Lia hamil. Kenapa Gusti Allah maringi mulia wong sing hamil? Titik puncake ganjarane wong wadon ketika hamil. Mulane jere wong meteng rekasa tapi kan ibune bolan balen meteng. Iya memang karena apa? Bukannya rekasane tapi nikmate hamil, bejane luar biasa. Ibu sing diberi kesempatan hamil oleh Gusti Allah. Titik puncake wong wadon ngibadahe adalah ketika hamil. Kok bisa hamil Mbak Lia? Ibadah tertinggi wong wadon adalah ketika hamil. Kok bisa tertinggi? Karena hamil adalah ibadah dari tumpuk-tumpuk hasil tikel matikel ibadah. Bisane tak takon bisane meteng mergane apa? Kan ada urutan, ada prosedurnya. Lah ini yang ditulis jadi ganjaran. Pertama dibuka dengan pernikahan, ganjaran gede. Wis ketemu sembojo sah cekelan tangan, ganjaran. Dirayu-rayu sing wadon, Dek ayumu Dek. Ya Allah, dijak mari alun-alun aji barang dolan karo mangan bakso dulang langan romantis uwu-uwuan. Iya kondur tambah romantis jan berpelukan kayak teletabis kae. Dadi ganjaran. Wis arep ngapa-ngapa tekan garap proyek. Ganjaran maning tekan hamil mulane kena ngapa titik puncak wong wadon napa ibadah adalah ketika hamil. Jawabannya simpel. Apa jawabannya? Karena ibadah hamil adalah hasil dari tikel matikel tumpuk prosedur ibadah yang lain. Ganjarane wong hamil awan senajan ana somai dituku, ana batagor dituku, bakso dindrek, es apa-apa dindrek, Mas es ya. Di maem, di bedahar, di maem, tapi ganjarane wong hamil awan-awan kaya ganjarane wong lagi ngelakoni puasa. Tengah wengi senajan turung leder enak kepenak, tapi ganjarane wong hamil tengah wengi kaya wong ngelakoni sembahyang tengah malam. Allahumma. Begitu babaran rekasa banget yang rekasa mergane nang kono letak ganjarane. Rekasa ya nang kono ganjarane. Di mana ada rekasa nang kono ganjarane. Subuhan rekasa dan nang kono ganjarane. Sodako rekasane nang kono keikhlasan sing dadi ganjarane. Babaran lara tapi nang kono dadi sebab tekane ganjaran. Nek wong meteng babaran ora lara ora bakal ana kalimat nek sing kalah ibune swarga tanpa hisab. Berarti kan wong babaran banget ing lara. Wong nganti anak jaminan seperti itu.
ketika sing babaran persalinan sing kalah ibune swarga tanpa hisab, sing kalah bayine miftahul jannah, kunci nggo wong tua swarga nggo wong tua sakarone. Allahumma nang dimana nang kono ana rekasane, nang kono ana sebab tumurune ganjaran. Alhamdulillah. Sareng al-qalbu mudayyam bi dhahan nabi ya nabi wa salla wa sallam ala dhahan nabi ya nabi nabiyina al-mukarram nabiyina al-musharraf طه العربي طه العربي القلب متيم بطه نبي يا نبي وصلى وسلم على طه نبي يا نبي نبينا المكرم نبينا المشرف طه العربي طه العربي صل وسلم دائما على مدى ben supaya uripe tansah narima kanthi rasa ikhlas ninggalke perkara kang dosa dimen tambah mulya dunya lan akhirat kita sedaya. Salli wa salim daiman ala mada salli wa salim daiman ala mada wal ali wal ashabi man qad wada wal ali wal ashabi man qad wada. Sallu ala Nabi Muhammad. Nikah Mas Midi, Mbak Lia, ada tujuan dan ada fungsi. Tujuan nikah maqasidun nikah. Tujuan nikah adalah isti'anah fil ibadah, memudahkan kita ngelakoni ibadah. Saya kalau sholat angel, ya ganjarannya pun ora pati akeh. Mergane saya sholatnya dewekan. Jomblo sholatnya dewekan ganjarannya ora akeh. Tapi bareng punya pasangan 1 tambah 1 sama dengan 27. 1 tambah 1 sama dengan 20. Mas Midi barang punya istri, sholat bersama istri, makmum seorang istri, 1 tambah 1 sholatnya lebih baik 27 derajat dibanding sholat sendirian. Barokah apa? Barokah duwe bojo, barokah duwe. Satu, ini tujuan maqasidun nikah. Maqasid nikah adalah memudahkan kita ngelakoni ibadah. Nomor 2 ada fungsi. Fungsi ini nikah apa? Quran mengatakan hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Hunna seorang Mbak Lia adalah libas, pakaian untuk seorang suami Mas Midi, dan sebaliknya wa antum dan engkau Mas Midi adalah libas, pakaian untuk Mbak Lia. Mbak Lia takon, lah fungsine klambi siapa? Nah, kita pakai baju nang Karang Tengah nang Cironggen, pakai baju di Cironggen, gunane nggo ngapa? Ya nggo fashion.
Ora, fungsi pertama pakaian adalah qad anzalna alaikum libasan yuwari sawatikum. Fungsi utama kita pakai baju adalah sebagai penutup aurat, penutup sesuatu sing ora patut, ora pantes ditampak-tampakkan di muka umum. Aurate wong lanang baina surut warukbah, antara pusar dan lutut, antara pusar dan lutut niki. Lah ini auratnya laki. Auratnya perempuan sekujur tubuh kecuali wajah dan telapak tangan, ini auratnya perempuan. Pengotan iya. Lah misalnya nek nyong sembayang ora kaosan kur katokan sarungan keberi mazulin, asalkan sholatnya menutupi tentang auratnya, sholatnya tetap sah. Nek takone sah tapi ora patut. Yang sembayang kaos kutangan to ya kena tapi ora patut. Kita orang Jawa hidup di Cilongok, ada sesuatu yang boleh tapi ora patut, ora pantas. Contoh, sebentar lagi bulan Muharram, 1 bulan lagi nih, orang 1 bulan lagi, berapa hari lagi, 2 minggu lagi mungkin, 3 minggu, 2 minggu lebih sedikit kita ngelakoni arep mlebu ning bulan apa? Bulan Sura nggih, Muharram. Ada lare kampus teng kula, Mas, nyong arep takon. Ya. Di desa saya ada sebuah adat mengatakan nek bulan Sura aja nggo mantu bocah, aja nggo barang gawe, aja nggo seneng-seneng. Itu bukan tentang agama. Umpama ning jenengan barang gawe nikana bocah nang Sura, ya ora apa-apa, ora nana larangan. Barang gawe gedean nang wulan Sura, ya ora apa-apa. Tapi rumornya adalah kenapa wong Jawa ngilari barang gawe nang wulan Sura, jerek monene wulan Sura Nyiroro Kidul mantu. Kita luruskan. Tanggal 10 Muharram, peristiwa besar sebuah padang pasir yang namanya Padang Karbala, putune Nabi yang namanya Sayyidina Husain dan keluarganya ketika kondur dari Mekah kembali ke Persia, kondur niku dihadang oleh pasukan lawan politiknya dulu. Lawan politiknya dari Rama Sayyidina Ali, lawan politiknya Yazid bin Muawiyah itu mengirimkan pasukan. Dan ini gara-gara konflik politik berkepanjangan, akhirnya putune Nabi yang namanya Sayyidina Husain kepalanya terpenggal, dibantai oleh pasukan dari Yazid bin Muawiyah bin Abu Sofyan. Gara-gara konflik politik berkepanjangan, seluruh keluarga Nabi sedo kabeh, menyisakan 1 anak kecil yang dilala selamat yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Putune Nabi yang namanya Husain kepalanya terpenggal. Keluargane Nabi remuk sedaya, ana sing diitek-itek jaran, ana sing diitek karo tentara, pada kenang tombak, kenang pedang, berlumuran darah. Mulane wong Jawa ngormati kepada berkabungnya Rasulullah wulan Sura, wong Jawa ngormati. Ana sing gawe acara santunan yatim piatu, ana sing gawe acara napa hol masal, ana sing gawe acara selamatan memetri desa atawa sedekah bumi, jaluk selamat karo Gusti Allah. Ana sing pribadi gawe apa? Bubur abang, bubur putih. Bubur abang lambange getih, bubur putih lambange balung. Niku simbol, berwujud simbol tapi nyuwun selamat karo Gusti Allah. Kuwe dadi orang ana cerita Nyi Roro Kidul mantu.
Kita selaku umat Rasul manggon nang Cilongok melu kerasaan duane Kanjeng Nabi, kelingan 10 surah, kelingan 10 Muharram, kelingan 10 Muharram nopo putune dan keluargane Nabi tewas sedaya, terbunuh sedaya nganti putu cintanya Rasulullah yang namanya Sayyidina Husain, kepalanya terpenggal, kepalanya pisah antara kepala dan badan putune Kanjeng Nabi. Misalnya jenengan oli apa ora, lenek jenengan takon oli ya oli bae, apa larangane ora nana larangane. Tapi bagi masyarakat Jawa, masaya bulan berkabunge Kanjeng Nabi pada senang-senang nang bulan berdukane Kanjeng Nabi. Nek jenengan takon apa oli ya oli bae, siapa sing nglarang? Camat ya orang larang, lurah ya orang larang, kena baik, malah oli lebih akeh niku. Ya, mulai barang gawe malah batine oli akeh wong langkah batire sih ngene. Tur kena dititeni guys sing ora kondangan, kena dititeni. Ya, oh iya. Nggih. Boleh saja jenengan takon boleh saja. Cuma kita orang Jawa ngerti tembung riku, ana tembung boleh tapi ana tembung pantes ora pantes, kewas ora kewas, luwes ora luwes. Ana maning barang sing kena tapi ora pantes bagi wong Jawa, madang nang jero kamar. Madang nang jero kamar sing esi nglakoni seperti ini mandeg. Mergane madang nang jero kamar kue mengko bisa nampa penyakit sing ora ana tambane. Madang nang jero tesi wonten. Ketone lho masa iya nyung dene bendine mangan nang jero kamar biasa-biasa bae. Yang ngono buktikna. Kini ilmune wong Jawa. Wong Jawa niku tambane lucu tapi mari. Tambane lucu penyakit, tambane lucu tapi nyatane mari. Nggih hebate wong Jawa. Ana wong wadon ketika nyusoni bajine, udu bapak bayi. Banyu susune surplus berlebihan, produksine akeh tapi bayine ora pati doyan, ora pati nyecepi. Nopo banyu susu ndak pati nggo mimi ora pati doyan. Kan berlebihan, produksine kakean tapi lek cara pabrike lek ngadol ora pati akeh kakean sing diproduksi awake lara kabeh. Awake pegel kabeh nggih napa nggih? Mbok nyokan urung to nyusoni. Iya. Banyu susune surplus berlebihan produksine tapi sing nyecep ora pati doyan. Cara pabrike le produksi akeh tapi marketing ora pati pinter, numpuk produksi barange. Lah niki awake dadi pegel lara kabeh. Tambane apa Mbak Lia? Tambane lucu tapi mari. Apa awake sing wadon ibune sing nyusoni bayi awake kon dilumuri, kon diusap-usap karo kathok kolore sing lanang. Loh, ketone orang masuk akal tapi nyatane mari nggih usap apa maning karo isine lah. Loh, karo wau niki dieling-eling niki lare-lare terutama sing pada manja madang benang kamar kadang kelas dijujuk namari enggak kamar dilireni kamar udah tempatnya nggo mangan, kamar kue tempatnya nggo istirahat karo kelon nggih. Iya Kak Mulung bukan pada tempatnya ya salah nyalai aturan untuk pada tempatnya. Kamar ya gunane nggo istirahat, kamar gunane nggo turu karo turon, beda kan turu karo turon. Iya. Nah yang kamar yang fungsinya nggo istirahat, nggo ngaso kamar. Umah kan ada beberapa bagian teras, ana ruang tamu yang nggo tamu jenenge ruang tamu nggo tamu. Kamar gunane nggo istirahat, nggo ngaso. Ana meja makan nang kono ruang makan yang nggo makan. Maka mas-mas, mbak-mbak sing pada manja madang be digawa kamar liren. Dilireni, dimandegi. Kenapa? Kue mengko jere orang tua dulu ibune tak kurang ngendika ora ilok tok. Tapi dibalik itu kudu jenengan kudu ngerti kenang apa wong tua ngendika ora ilok
wong nek sering madang nang kamar bakal nambah penyakit sing angel tambane angel warase. Orang ngendel monggo dibuktikan. Ya mo. Lah niki ya karena bukan tempatnya. Ana wong ketibanan duren. Ya lara banget ya ketibanan duren. Cetor, awak sikile abu, memar abu ora mari-mari. Suntik ora kempes, kabak mana ora kempes, suntik ora mari. Tambane lucu. Apa tambane? Endi duren sing nibani kon dibukak isine duren daging duren kon dilelet-lelet namaring sikile sing abu. Nggih, dadi di mana penyakitnya di situ tambahnya. Obatnya. Di mana penyakitnya di situ tambahnya. Obatnya iya. Tuh, mimisen niki banyune napa getihe mantur ora mandeg, mandeng bukti sumpel karo molen ora bakal mari. Sumpel karo martabak ora karo bolu ora bakal mari-mari. Karo apa? Karo godhong kecekel pengapesane mari. Mung godhong suruh nang ngarep omahan pinggir sumur diambil digulung-gulung lebokna slep ora let suwe mari. Karo godhong lebih mandi maning nek godhong suruh abang gambar Soekarno Hatta ngene. Kowe mandi temenanan kowe. Suruh abang gambar Soekarno Hatta. Mari. Ana maning lho sing jenenge penyakit sebabnya warna-warna, tapi nang kono tambane wis ana. Apa? Semua penyakit ana tambane kullidain wad dawain. Kabeh penyakit ana tambane daripada peka apa ora terhadap tambane. Napa? Wonten tiyang tanggane kula, Mas Ulin nih, napa? Kula nyuwun banyu. Kula kan bingung, apa nomor uti banyu? Wonten, cuma kula sing nyuwun sing didongani. Lah kenging napa? Kenging napa? Kula nyuwun nggih ikhtiar Mas. Nggih, kula niki mriyang ora mari-mari wis beberapa bulan, wis pirang-pirang bulan ora mari mung sekedar mriyang be ora mari-mari. Kula mung matur wis disuntik. Ya wis, wong dokter sampun suntik ping 70 ora mari. Ya kudune suntik mati sembarangan. Iya, ora mari-mari dipijet ya ora mari-mari dikapak-kapakna ora mari-mari. Akhirnya kan kula ikhtiar, kula cara Jawa tek petang petung. Wong penyakit ya ana hitungane, ora mung jodoh-jodon. Jodon-jodon etungane Sri Lunggu dunya larapati ana hitungane. Ana hitungan maning siji pesti loro jodot 3 padu 4 peget 5 mingkat 6 tonton 7 dadi ratu anak tut jadetane. Gaman duwe keris men bisa waras selamat jenengan sing duweni orang baluke karo sing duweni ya anak itu ngane tibane Sri Kamat apa nganggone Sangkali apa nganggone Arjuna Mangan hati atau sebagainya. Penyakit ya anak petang petunge ada pakainya apa 5 perkara tapi dilala kula etung tibane tiba sabdo tibanis tiba sabdo. Penyakit gara-gara omong marine pun juga gara-gara omong. Sampeyan tahu nglarani apa karo wong liya? Atau sampeyan tahu duwe utang omong apa karo wong liya? Atau sampeyan tahu duwe utang apa omong karo Gusti Allah? Utang omong karo Allah siapa? Nadar. Dieling-eling tahu nglarani sapa, tahu nglarani dengan lesan, nglarani sapa, bukti tambak-tambak nangan-nangane suntik ping 70 ora mari-mari, tambane mung kuwe njaluk ngapura karo sapa sing dilarani atine. Mung kuwe tok penyakit bakal mari. Mergane wau di mana penyakite ning kono tambane. Penyakit omong, gara-gara omong, marine juga gara-gara omong. Sallu ala Muhammad. Nggih, niki ngaji mergane salah satu diantaranya orang yang dirindukan gandrungel surganya Allah adalah hafidul lisan, wong sing bisa jaga kelawan lesan. Tajamnya pedang kena tangan akeh tambane akeh obate, tapi tajamnya lidah kena hati kemana obat harus dicari. Begitu sayang. Lah nggih. Nah, niki yang pertama adalah nopo, fungsi nikah adalah sebagai pakaian. Pakaian fungsi yang pertama adalah menutup kekurangan satu sama lain. Maka fungsi nikah Mas Midi Mbalia adalah supaya menutupi kekurangan satu sama lain. Wong lanang kula Mas Midi ya duwe kekurangan. Wong wadon seprandene menungsa mesti banyak kekurangan.
Menungsa banyak kekurangan, sedikit kelebihan. Kue sipate menungsa. Menungsa oranana sing sempurna. Gagah gede dhuwur Mas Midi, jelas ada kekurangannya. Ulin bangir irunge kaya ngapa? Tapi kan orang lemu-lemu. Ana bae kurangane, ana bae kekurangan. Inilah sifat manusia. Sedikit kelebihan, banyak kekurangan, itulah manusia. Goleti sing sempurna ora nana. Jenengan pengen bojo karo wong sing sempurna nang alam dunya, nang Karang Tengah, nang Cirongge, ora nana sing sempurna. Sing sempurna mung siji tok nang Cirongge, rokok. Rokok sam. Dadi nek jeneng pengen bojo karo sing sempurna yang ana bojo karo iya. Nggih, satu fungsi nikah adalah qad anzalna alaikum libasa yuwari sauatikum, seperti pakaian nutup aurat, maka seperti pernikahan kon pada saling menutupi kekurangan satu sama lain, bukan malah membeberkan, menampilkan kekurangan satu sama lain. Jeng Nabi mengingatkan, inna syarrun nas indallahi yaumal qiyamah ar-rajulu yufti ilam ro'atihi wa tufti ilaihi thumma yansuru siroha. Besok nang dina kiamat Gusti Allah ora bakal ora sudi mandang wajah wong lanang karo wong wadon sing mone nang dunya pada rantang runtung, nang dunya pada nganangene bareng, maring pasar tangane digandeng sing wadon nang sing lanang, ibune romantis karo bapak, ngantek tanggane gotak panganten anyar, maring alun-alun tangane dicekel digandeng, maring mall tangane digandeng, maring pasar tangane digandeng, akhire tanggane takon, "Jan, ora kaya pengantin anyar, ora kaya pengantin anyar jan bapake ibune ngareng ndi tangane digandeng maring pasar, digandeng romantis." Bapake akhirnya semaur, "Romantis apa? Lah pripun nek diculnen jote apa sing ora?" Mulane tangane gandeng bae. Soalnya ibune ning dalam pasar kuwi mampir apa mampir wuru melon, mampir wuru molen, mampir wuru klambi, wuru kutang mampir. Wong wadon, akhirnya nang bapake cek ngono, larang. Adane ya. Nggih, satu, makanya Kanjeng Nabi ngendika mengingatkan sing mau rantang runtung berduaan bebojoan tapi pada akhirnya saling menampilkan kekurangan satu sama lain. Kowe wong sing kaya kae ora bakal dipandang wajahe karo Gusti. Fungsi nomor 2 setelah nutup aurat, yang kedua adalah sebagai risya. Qad anzalna alaikum libasa yuwari sauatikum wa risya. Risya artinya apa? Risya gue artinya perhiasan. Maka seorang suami punya istri, ada nopo takbiran? Sekedap nggih, sekedap niki nggih sekedap niki ngelewati ngormati malaikat liwat. Niku malaikat Israel niku. Medang riyen. Iya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma wa salatil qaimah andi sayyidina Muhammadanil wasilata wal fadila wasyarafa wad darajatal aliyata rafi'a wa ba'as wa qahma mamuddanil ladzi wa'ada innaka la tuflihul mi'ad bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ibune midanget adzan asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Mereka nana sing takon, "Mas, keten maning nggih. Niku Muhammadar apa Muhammadur?" Niki mriku adzan, mriki nerangaken wis ngurmati sepisan mau iki nggih. Nah. Muhammadar apa Muhammadur? Semuanya dipakai tapi posisi ini kudu jelas. Muhammadar bener, Muhammadur bener, tapi nganggo posisi letake. Kita pakai Muhammadar Rasulullah apabila ada subjek di depannya anak. Kayak wong adzan,
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Pakainya Muhammadar, depannya ada anak. Tapi kalau tanpa tambahan depannya langsung maka Muhammadur Rasulullah. Contohnya la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Sallu ala Muhammad. Kembali ke laptop. Niki alon-alon mawon. Sing pertama fungsi nikah adalah sebagai penutup aurat, penutup kekurangan satu sama lain, menutupi kekurangan. Nomor dua fungsi nikah adalah perhiasan bin tambah bagus. Perhiasan, maka ketika niki Mbak besi pesinden ketika pakai bros, kemen ngapa men enak di sawang. Pengantin pakai baju yang indah, ben ngapa? Pertama nutup aurat, yang kedua ben enak disawang, ben enak dilihat, ben enak dipandang. Mbah Yai pakai sorban, Pak Penghulu pakai jas ada dasinya, ben ngapa? Enak disawang. Begitu juga dalam pernikahan, duwe bojo men enak disawang dan saling gawe indah, bukan memperburuk permasalahan dalam rumah tangga. Tujuan nikah mempermudah ngelakoni ibadah. Fungsi nikah tadi dalam ayat tadi ada dua. Yang pertama menutup kekurangan satu sama lain, yang kedua memperindah kehidupan dalam rumah tangga satu sama lain. Ini fungsi dalam pernikahan. Maka keluarga nih ben keluarga sakinah mawaddah warahmah. Artinya apa Bu? Sakinah niku napa? Bakul soun. Sakinah dari kata sakana yaskunu sakinatan, artinya tenang. Begitu juga mau sikin. Sikin kue artinya peso. Karena peso sifatnya menenangkan. Buktinya apa? Wingi Idul Adha, ketika 10 Dzulhijjah kulun jenengan berkurban, atau yang masih di hari tasyrik berkurban monggo di hari tasyrik. Tapi puncaknya kalau wingi tang 10 Dzulhijjah kita menyembelih ada hewan, misalkan daging hewan kurban ya kambing nopo sapi. Ada ayam mawon sing simpel. Ayam nek urung kenang peso, ayam gelem pecicilan. Melayu ngana melayu ngenek lubrakan kaya mau mikir ya mikir. Ya. Mumpung anak contohnya mau mikir lubrak. Mergane urung kenang peso. Tapi nek ayam mau wis kenang peso anteng. Mergane wis ora nana nyawane anteng karena sifat peso menenangkan. Begitu juga sikin sakinah menenangkan, tenang. Sikin peso gawe tenang. Mbak Lia sebelum menemukan Mas Midi bisa jadi kayak ayam sing urung kenang peso si gelem pecicilan. Nadanya Bayati. Sebaliknya Mas Midi sebelum menemukan Mbak Lia bisa jadi seperti ayam yang belum kenang peso si gelem pecicilan. Ora wong wadon Lia, wadon Lia kan jenenge Mbak Lia ya. Ora wong wadon lain. Orang wadon Lia, utu Lia. Orang wadon ya sanes. Kadang kala wong lanang jenenge be lambene lambe wong lanang mripate weruh lambene langsung ngomong ayune. Begitu wonge liwat sing ngomong bae bokonge jane. Lah niki lambene lambe lanang. Iya. Tapi begitu wis nikah, kecekel pesone, wis ora bisa ngapa-ngapa, tenang. Jere Mas Midi, Dek Lia, orang nana wong wadon ayu, tidak ada perempuan cantik secantik dirimu wahai bidadari cintaku. Sebaliknya, Mbak Lia kepada Mas Midi, apa dek? Tidak ada laki-laki orang nana wong lanang sing ganteng, sing gagah, sing soleh kecuali engkau wahai suami tercinta. Karo cekelan tangan, karo ditembangi, membangun keharmonisan romantis dalam rumah tangga. Hukumnya sunnah, sunnah Kanjeng Nabi. Oleh sunnah
wajib tapi sunah derek Kanjeng Nabi sesuai tuntunan sunai Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ngatan ngundang bojo Aisyah, ya Humairah wahai yang pipinya kemerah-merahan, jadi pipinya kayak apel Australia. Iya, pipinya abang-abang gimana gitu ya. Iya, diundang wahai ya Humairah. Monggo Mas Midi ngundang Mbak Lia apa sebutannya yang indah, sayang. Apa rencana badhe napa niki Mas Midi? Rencana nggih ketone dalam sehari-hari mawon niki ayang ya. No beb, bebek. Ayah. Nah, terus mama ya, ayang, bebek, besti dah. Ngosong ngundang bojo besti. Papa, mama, dek, lho, nek apike nek sing napa nggih profesional niku napa? Mas. Mbak Lia maring Mas, apa dek? Lah jan. Rogo latine kok lah. Mas, apa dek? Karo ditembangi. Ku cari-cari teman hidup yang sejati. Ini Mas Midi sebelum menemukan Mbak Lia. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Jajal Moni. Iya Mbak, Nduk. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Ku cari-cari teman hidup yang sejati, sampai sekarang belum juga ku jumpai. Ku ingin menikah cukup hanya sekali, rukun bahagia sampai akhir hayat nanti. Priyatine Mas Midi sebelum menemukan Mbak Lia, apa priyatine? Di dalam doa malamku aku selalu memohon, semoga nanti jodohku dia yang sayang padaku. Soal miskin atau kaya bagiku tiada problema, yang penting dia setia, beriman serta hasilnya sekarang Mas Midi. Kini Mas Midi dapati seorang teman sejati, dia cantik luhur budi, putrinya Bu Carwiyati. Allahumma niki di papan ana wong jaluk donga diparingi udan gampang dijabat dongane karo Allah. Allahumma. Mulane niki udane ora gede, niki udan sing gawa rahmat. Udan sing gawa barokah kepada masyarakat Sirongge, masyarakat Karang Tengah, masyarakat Silongo khusus datang hajate Bapak Rusdianto Ibu Carwiyati. Lan niki udan nyekseni dongane pengantin berdua dijabah karo Allah. Amin Allahumma. Sampai ajal dari cintamu dan menjadi bidadari cintamu dan menjadi
Sallu ala Nabi Muhammad. Nadanya ros. Mbak Lia sampun pola krama nikah, kemudian tugas Mbak Lia Mas Midi mencetak anak-anak jelas, anak-anak yang saleh dan salihah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yuni waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, Rabbi habli minas salihin, walhamdulillahi rabbil alamin. Niki nada sing paling penak gua dan lare-lare belajar adzan nadanya pakai yang ini mudah. La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Quran pakai yang ini, sholawat pakai yang ini juga. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salat salamullah ala Yasin Habibillah. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih parik. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih mari. Allahumma katra kitri sugih bebek sugih Mari Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat. Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat. Niki ijazah saking Badalhar Watu Congol. Dadi aja diarani donga sembarangan mboten. Dadi nek ngenjang mangke dalu kok wonten lare-lare puji-pujian bar adzan kok ngaten niki aja marah-marah. Puji-pujian ubat-ubat aja. Lan delalang ngenjang bapake badhe subuh bar subuh karo genah nyatane urung gawe kopi ibune bapake nyindir karo sholawatan. Allahumma katra kitre ranana udut oranana kopi. Ibune kerasa disindir semau ribune nang pedangan nang dapur. Allahumma katra kitre wong duit belanja urung nggih. Salatullah Salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah
lare-lare belajar qira pakai nada ini paling mudah, namanya nada ros. Kemudian sholawat pakai yang ini juga, adzan juga pakai yang ini. Allahu akbar, Allahu akbar, pakai yang ini. Baik tarhiman pakai yang ini juga. Assalatu wassalamu alaik ya imamal mujahidin ya Rasulullah, pakai yang ini. Ngantek qasidan pakai yang ini. Syatta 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 mithli bainal ubudiyah wal ibadah wal lamma akali wa qasankawa was sa'ada syatta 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 mithli bainal ubudiyah wal ibadah wal lamma kali pakai yang ini. Bingung nadane takon ibune, bu nadane kepriye wingi kayak Mas Ulin. Ibune nembang di langit ada mata bersinar menerangi cahayanya yang menembus kegelapan menerangi seluruh alam, menerangi seluruh alam. Ibune bingung takon bapak pak nadane kepriye iki Mas Ulin. Perdamaian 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 banyak yang cinta tapi perang semakin damai, banyak yang cinta tapi perang semakin damai. bingung Ku memikirkan wong mati bakal padot amale kejabat telu kang perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae kaping pindho ilmu manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugih ora pandang melarat Allah demen karo wong taat kaping telu tuwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan suket Jepang tinggo nambani nek disawang-sawang kok tambah ngangeni tuku dawet nanging sor awit sirahe mumet ora duwe duit. Salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah, salatullah salamullah ala Rasulillah, salatullah salamullah ala yasin habibillah. godhong pacek godhonge pare masyarakat sirong nggih perkara rezekine ana tampah ning pinggir sumur karang tengah muga tambah makmur. Allahumma iya ndonga nyuwun karo Gusti Allah ana tampa ning dhuwur kasur warga karang tengah muga panjang umur rezeki sempulur uripe tenang anak kredit bisa nyaur Utang. Allahumma Amin. iya nek cara Banyumasan jangan terong ake lugute timbang nyolong sukan jaluke jangan kelewek ake trasine cempulek ayu ninine iya
Idza mata banu Adam inqata'a amalu illa min thalathin shadaqatin jariyah aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladun salihin yad'u la. Anak putu Adam kula jenengan kabeh mesti bakal mati. Wong mati nek cara Sunan Kalijaga dipendem nang kuburan, ya masa nang pasar ya. Nang kuburan kue ketika mlebu nang luang landak kae mau kan diganjel karo lemah diblondo-blondo. Tang riki napa Bu? Jenenge napa? Onde-onde. Ana wong mati dipendem karo diganjel onde ora sisan molen karo galundeng. Onde-onde. Nek cara Sunan Kalijaga kae jenenge gelu. Gelu kae maknane wonge mati pedhot kabeh ngamale. Ora tugel perkara sing telu. Wonge mati ganjaran mengalir dari 3 jalan. Yang pertama sedekah jariyah. Mulane aja pada pelit perkara harta apa maning perkara ilmu. Allahumma tanggane kencoten, tanggane kaliren, tanggane angel mangan, dheweke weruh tapi mripat pura-pura ora. Kuping pura-pura ora. Besok jedul kang alam kubur teng ora-ora masyar gambarane ora peta menungsa. Gambarane kaya ngapa? Sirahe sajambe garing mripate sak terbang miring wetenge sak gunung sumbing sikile sak damen garing wetenge sak gunung sumbing sikile sak damen garing. Allahumma iya. Si bareng-bareng jajal wong sing soge tapi aja maning zakat sedekah babar blas. Tanggane kencoten tapi wong kowe weruh sugih weruh kae tanggane kaliren kencoten wetangi ngeliangel mangan tapi mripat pura-pura ora. Kuping pura-pura ora. Besok nang ora-ora mahsyar kaya napa bentuke Bu? Sareng-sareng sirahe sajambe mripate saterbang miring wetenge sagunung sumbing sikile sadamen garing wetenge sagunung sikile sadamen garing. Tuku tomat nang Kalimantan aduh temen dah. Tetap semangat kanggo masa depan. Lombok Rawit pedes temenan golek duit kanggo lamaran. Lombok Rawit pedes temenan golek duit kanggo nikahan. Allahumma iya. Siji sedekah jariyah, loro ilmu manfaat. Mulane tugas Mbak Lia besok kalau sudah punya anak wajib Mas Midi dan Mbak Lia mulang maring bocah minimal suratul Fatihah, selebihnya titip maring kiai teng TPK teng pondok pesantren. Syukur-syukur ben bocah ngerti agama. Mbak Lia tanglet masulin apa nggane Njeng Nabi ngajarna nitipna bocah maring para kiai dulu. Iya, Rasulullah juga ngelampahi. Loh kok bisa? Apa wonten kiai sahabat Nabi? Dari Rasulullah ilmune mudun maring sahabat. Lah sahabat ahli Quran ada yang namanya sahabat Zaid. Ulama napa? Sahabat ahli Quran. Dari Njeng Nabi ditularna maring sahabat. Muridé Nabi namanya sahabat. Yang bertemu Nabi namanya sahabat. Sing ngedep kelawan pasuryan tatap muka bersama Rasul namanya sahabat. Terus Njeng Nabi punya putu namanya Hasan Husain kecil. Hasan Husain kecil waktu dulu. Lah niku Njeng Nabi ngendika, Zaid nyong duwe putu Hasan Husain ngulang Quran ya Zaid. Sahabat merasa riku, lho Rasul kan jenengan sing kedunungan Quran masa kula kain mulang. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Zaid pancen put sapa Quran mudune nyang aku saka Allah lantaran Jibril maring aku ya saka aku marang kowe kabeh. Nggih
tapi aku luwih marem nek putuku sing mulang Quran kuwi seliramu. Dadi nitipna putu, nitipna anak maring para ahli ilmu, para kiai, tepeki pondok pesantren sunahe Kanjeng Nabi kaya dene Kanjeng Rasul nitipna Hasan Husain kepada sahabat Zaid. Lha niki. Tapi sebelum dititipna wong tua wajib mulang Quran minimal Fatihah. Men ngapa sih Mas Ulin minimal Fatihah? Men wong tua kenang ganjaran bocah mengko gedhe maca Fatihah diwaca sedina sewengi wajib ping 17. Salate 17 rakaat otomatis Fatihah ping juga ping 17 sing wajibe. Selama bocah lisane teles lambene teles maca Fatihah ajaran kang wong tua dulu, maka wong tua nang alam kubur mengalir ganjaran. Selama bocah nang lisane gelem maca Fatihah ajaran kang wong tuwane. Mulang Quran minimal Fatihah, selebihnya titipna maring kiai men wong tua keluberan barokah ilmune anak, amalane anak, ibadahe anak. Allahumma. Nomor 3 awaladun sholihin yad'ula, anak-anak kita sing soleh solihah yad'ula sing pada gelem donga nyuwun karo Gusti Allah. Mulane anak manut karo wong tua tayeng sugih. Tapi wong tua sugih kaya ngapa anake ora manut, wong tua melarat saking gampange merga pakartine bocah. Apane kaya gue wonten. Ini pentingnya sejak kecil penanaman karakter. Di antaranya penanaman karakter, jangan terlalu memanjakan anak. Apa-apa diwehi apik, bukti cintane wong tua maring anak nggih. Tapi kan harus pakai yang namanya ben bocah kuwi ngerti prihatin, ngerti perjuangan. Mungkin bocah sing angel ketergantungan, kuwi sing angel ketergantungan maring wong tua. Maka paling hebat ketika wong tuane sugih tapi anaknya si gelem prihatin, ben ngerti rasane bersyukur, berjuang berhasil ngerti rasane bersyukur. Alhamdulillah keringete dewek, alhamdulillah rekasane dewek disyukuri, alhamdulillah. Oramu mengandalkan bandane wong tua teh yang sugih mergane anake manut, tapi wong tua melarat uripe dunia akhirat juga gara-gara anak sing kepriwe orang ngerti agama, naudzubillahi min. Maka pentingnya Mas Midi dan Mbak Lia mencetak anak-anak yang soleh-solihah. Diantaranya tadi caranya kang wetengan misalnya prenatal pendidikannya selamatan patang bulanan, 7 bulanan ngedep tumpeng ngundang ulin. Allahumma iya santai nggih. Lan niki muga-muga niki nular saking Bapak Rusdianto, Ibu Carwiyati, keluarga barokah kepada anak-anaknya, ben anak-anak ngerti tata krama, ngerti kewajiban dan hak ngerteni kewajibannya juga ngerteni aja mau nuntut tok, tapi juga ngerti kewajiban apa kewajibannya wong tua, bekti karo wong tua. Anak ora dituntut bales, ora dituntut jazaul walidain, ora, tapi dituntut kon pada birrul walidain. Semampu kita bekti karo wong tua. Lah kok kenapa ora dituntut bales? Kok kaya ngapa anak bales kaya ngapa maring wong tua ora bakal sanggup anak bales keapikane jasane wong tua. Paribasan wong tua uripe bendina diponjong karo ingkung gajah. Paribasan orang gede sekalian ingkung gajah. Paribasan wong tua seda kijing nganggo kijing emas. Paribasan wong tua ora bakal bisa dibales jasane nang anak sampai kapanpun ora bakal sanggup membalas kebaikan orang tua. Maka Allah memberi dawuh kula jenengan ora jazaul walidain ora, tapi kon birrul walidaini kon pada bagusi wong tua kula panjenengan kabeh. Mugi-mugi berkah Mas Midi Risaldi Miharjo kali Mbak Lia Agustina menikah mencetak anak-anak gawe putu. Wong tua sepuh karpe apa Mas? Karpe momong mantu ngemban putu. Leres Bu? Momong mantu ngemban putu. Anak wis pada dewasa pada kerja, wong tua bingung nang umar ngapa-ngapa, ketitipan anak. Alhamdulillah wujude
putu ndak bocah karo nggo ngisi-ngisi wektu karo nggo ndongani putu. Bagaimanapun kadangkala nini kaki luwih sayang maring putune ketimbang wong tua maring anake. Nggih napa nggih? Mergane putu duweke wong papat, anak duweke wong loro. Kuwi kenang apa? Kaki nini luwih sayang maring putu, mergane putu duweke wong papat, lan nek anak mung duweke wong loro rama karo ibu. Lan nek putu duweke wong papat ya nini karo kaki, kaki karo nini, antara lanang karo wadon, pangan lanang pengantin wadon. Lah niki mugi-mugi barokah kita mendoakan keluarga besaripun Bapak Rusdianto Ibu Carwiyati, semoga keluarga sedoyo akur, aman, rukun, barokah, ana masalah apapun diberi kemudahan, merangkul keluarga, merangkul masyarakat, ben keluarga sakinah mawaddah warahmah, sing atine atos digawe lembut amoh karo Gusti Allah. Allahumma keluargane Bapak Rusdianto Ibu Carwiyati, keluarganipun Mbak Lia Agustina Mas Midi Rizaldi Miharjo, sedaya keluarga ingkang barokah mawaddata warahmah ma'as sakinah minad dunya hatal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saking barokah diparingi hujan niki tandha rahmate Allah. Sapa wonge sing donga ing wanci dalem ana sing wektu ning udan, dongane gampang dijabah karo Allah. Allahumma sarang-sarang dungo untuk kita masyarakat Sirongge, untuk masyarakat Karangtengah, Mbah Lurah, Bobo Karyoto lan Mbah Ya sedaya nderek-nderek ziyadah doa niki donga kulun jenengan gampang dijabah karo Allah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafina wa dhahrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana hab lana min الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين ربنا هب لنا من الصالحين اللهم إنا أسألك salamatan fi dinina wa afiatan fil jasadina wa barakatan fi rizqina wa ziyadatan fil ilmina wa taubatan qabla al mautina wa rahmatan 'indal mautina wa maghfiratan ba'dal mautina. Allahumma hawin 'alaina fi sakaratil mautina najatan minan nar wal 'afwindal hisab. Keluarganipun Bapak Rusdianto Ibu Carwiyati, keluarga besaripun Mas Midi Rizaldi Miharjo, Walia Agustina binti Bapak Rusdianto, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak-anak ingkang soleh solihah, keluarga sing adem ayem tentrem barokah lan barokah masyarakat wonten ing Cirongge, wonten ing Desa Karangtengah Cilongok. Allahumma katra kitri sugih sapi sugih pari, Allahumma katra kitri sugih bebek sugih meri, Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwat, Allahumma ubat-ubat tansah pinaringan selamat masyarakat Sirongge wonten ing Karangtengah Cilongok ya Allah. Berkah desane makmur Karangtengah Cilongok ya Allah. Allahumma berkah, Allahumma sihat, Allahumma selamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Bisyiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Langit pun ikut mendoakan. Allahumma udan tekaning udan digawe adem keluarga masyarakat wonten ing Karangtengah, khusus keluarga besaripun Bapak Rusdianto Carwiyati menika damel adem damel ayem keluarga besaripun. Allahumma sinarengan sampun reda lan niki nderek saestu niki berkah. Allahumma turnuwun wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Lepat kula pangapunten ngarsanipun Bapak Rusdianto Ibu Carwiyati Mas Midi Mbak Lia selamat, muga keluargane barokah putra-putri sing soleh solihah barokallah dan muga-muga nular
kepada yang belum menikah ndang nularo Allahumma ini melu amin amin kepada nular amin ya moga-moga berkah matur nuwun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.